Bukan. Nah. Jujur, jujur. Iya, orang ngatusan ini.
Nang, wes, ngono ba? Akarane cukup iki kok. Wih, time. Oh, belajar sih. Oke, okay. Belajar. Latihan. Ya, belajar ini ngono kuwi. Berarti nyelat aja. Nyelat penak iki. Iya, nyelat penak kayak sak iki. Ini, Dik. Nang iki. Atang nggih. Yang ngambune nang. Mah, lu. Baru mau nih. Saya ketok mate. Saya enak angin mate. Tak merem mbak iki. Ya saya enak angin. Iya, iya. Benar angin itu yang ini. Wis angine. Kalian sentek ngene dong. Iki kopi ku mayo lali. Cok. Hei. Saya urung dipikir satu, yo. Yo sik rene angin-angin kok pikirmu. Berpi apa? Apa kuwi? Pas nema. Lah cari. Bro iki. Oh. Siap. Tong, wis rong. Eh. 5, 4. Sik angin, angin lho, angin kok. Angin mesti. Angin. Yo, sana lu. Yo, kita. Ini apa Pak Jengi kita? Oke, Mas. Yo. Guys, kayak ini, gua mulai sih bayarin sih kok kayak dewe. Panggah kok. Yo, Mbak, siap. Sing mulai sing bayar sing ngokeh dhewe. Pak Po yo kah dhewe. Dong lah apa kok Pak Po nggih? Oleh. 12.000. Oke, Mas. Wis angin angin kok. Wah. Aman iki. Sing ngono. Sik. Wi. Terus sampe oleh ratusan aku mulai dhisik mbok ora mangan aku. Yes. Wes, Mas. 3 2 1. Oke. Oh, aja ngono kok ngene. Kan. Oke, ora ngono kok, Mas. Time, Mas, time. 18, 17. Wes, 200 bubuk ngono dah. Wes. Tak tak no. Terakhir, terakhir. Aduh. Terakhir. Saya tahu. kena tanganmu dhewe 110 wis kurang ya oleh piro
Yang bagus itu bukan uangnya tapi pengalaman. Ya, pengalaman kebersamaannya ya toh. Orang ini kan di orang ini. Iya. Kok iso? Sok bakale ngene-ngene nah ya, sok bakale ngene-ngene. Oke, guys. Ikuti terus channel saya Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.